warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube keluarga Mas Gembong. Halo pemirsa. Mohon maaf ya, suaraku mari-mari pemirsa. Ayo tak berusaha lebih keras lagi. Yus, aku ini juga enak karo pemirsa. Ngontes sedurungono suarane hilang. Dino iki aku pengen ngoseng kacang pemirsa. Sing simple, dadi gak cara monone gak kesuwet, dadi sedeng. Jojo kuwi gak rewel pemirsa. Kowe iki nek masak gak tau ruwet. Soal urip dhewean pemirsa. Muga esuk Mas Anton yang pindah nang cedak-cedak. Dadi aku nek masak ki iso seneng ana sing mangan. Nek tak pangan dhewe pemirsa. Jojo ki oseng kan yo pedes gak doyan. Paling ya maem tempe, sosis, nugget, kadang yo tak sayurno. Tak seling pemirsa, sedina sayur sedina gak. Ben gak bosen areke. Nek wong tuwa yo pengene ndekne tok sayur terus, tapi engko nek bosen malah ndekne trauma, malah mau mangan sayur. Anak-anak saiki kan angel pemirsa. Mulane ana vitamin sayur kemasan niku. Anak cilik, cah cilik-cilik iki ben gelem. Kan ora ribet ngono pemirsa saiki. Kapsul herbal sayuran dikemas ngono kuwi ya. Mahal gak apa-apa sepenting bocahe. Nah. Aku iki dunia perosengan seneng pemirsa. Ane awake rada meriang iki golek sing simpel-simpel. Tuku sayur kadang ya gak cocok pemirsa. Ki kacang rada mahal. Ki seiket iki 3.000 pemirsa. Tapi apa iki? PKB iki kacang. Kewinginane pemirsa aku kan pasar. Ini tolak wes aku ki saiket ngene wis kanggo sehari pemirsa. Cucu turu aku tak ada kaki masak pemirsa. Pemirsa. Saya cucu bangun. Mohon maaf pemirsa, iki mau bocile tangi. Terus dolanan. Iki bumbune ya biasa. Ono laos alias lengkuas. Lengkuas iki digoprek ben sedep pemirsa. Sing mari sedep kan yo aroma laose. Terus tak kayak daun salam ben sedep. Wes masak rumahan yo sing ngene iki masakanku pemirsa. Kecuali nek masak bancaan-bancaan gede iki mesti aku tetep njaluk tulung wong sing luwih tuwa sing luwih iku mahir. Nek masakan rumahan nggo awake dhewe dipangan dhewe ngono wis gak sepiro anu pemirsa. Lakoni dhewe. Iki tomat pemirsa. Tomat sugar. Iki aku tomat diwenehi Pak Deno. Kangane maksudnya alias masih makni panen tomat. Isek pemirsa awet dong aku dhewean. Mbak Deni wis entek. Mari keluarga besar pemirsa. Tunggu ngirim Mas Awan barang.
dia cepet entek sayur-sayure. Ki mang ana luwehan bawang bombay maneh tak elokno pemirsa. Sak siung iki 4.000 aku nek ke pasar. Kadang tak wono tumis-tumisan. Kan udah rodok-rodok gurih pemirsa. Jeblok apa ya? Jeblok. Terus cabe. Aku mulai cabe rawit ae pemirsa. Ben pedese awet. Aku nek ngene tak iris serong pemirsa. Pedese bener rata. Nek tumisan iki sangseng baru cepet beres pemirsa. Wis beres tuh. Terus tak kasih bawang merah dan bawang putih. Nah aku memang tak ojai tak iris ya tak cuci pemirsa. Kebiasaan sepenting podo ae teknike gak perlu diperdebatno. Sepenting intinya masakane iso matang wis ngono ae. Soal ngirise nyucine setelah apa sebelum diiris gak masalah. Di barang pemirsa tergantung selera. Pak perbandingan itu bawang merah luwih banyak. Nek kebanyakan ku getar pahit. Nek kebanyakan bawang putih. Cucu golek aku pemirsa. Ben dipanasi cetar cuciane gak tahu jenenge gak garing. Alhamdulillah iyo gak isih wis mulai udan misalnya. Kita tambahin bawang putih. Oh ayo tukunnya iki. Aku nek tuku seperapatan pemirsa, jadi kalau kanggo nih perang-perang dino pemirsa, berapa minggu. Kalau aku nek tuku ini iki, pas Mas Anto mulai, terus persiapan akeh kan iki kadang seneng gawe mie, goreng tempe dhewe, nyambel dhewe. Jadi persiapan iki ono. Nek tuku sithik-sithik ngono lho. Suami pulang, sayur entek, kalau dia dadak ngabarin ini bengi
Sampai kadang ngabar ini dadak ngono ku pemirsa. Iki wis gimana pertumbuhan sudah selesai. Aku arep ngoreng tempe. Iki tak cuci dulu ya pemirsa ya. Ya pemirsa gimana? Tak cuci tangannya soalnya apa? Tiba pedes-pedes. Ngene cucu melok tempe ini. Aduh. Sebentar sih. Di sak papan kini 3.000 nenggone pemirsa. Berapa ini harga tempenya di tempat pemirsa? Di sini harganya Rp3.000 sak gini sak papan tempe ini pemirsa. Aku tempe iki nek Mas Anto nang omah dicemil pemirsa, gak dadi lauk tapi dicemil. Tak goreng tepung ae pemirsa. Soalnya aku yang duwe tepung. Kayak sepiro. Iki sih pemirsa goreng tepung ben nguantul iki. Besone njaluk diasah iki pemirsa. Tumpul gak tajem blas. Segini wis akeh pemirsa. Goreng tempe gak perlu banyak-banyak soalnya yo dhewean. Pas sampe nang omah ngono yo ana tukang entekno. Wis tak tambahi sak potong, tak balik nang. Mbok menawa aku pengen goreng. Enak dadakan bisa tempe. Nah, wis dadi terus dibumboni tepung. Jadi enak sing tempene bungkusan daun pepaya, daun pisang pemirsa. Cuma langka cepet habis di pasar. Iya aku yo gak uman pemirsa. Nah, iki tepung instanku. Iki tepung jamanku cilikan sampai segak saiki. Wis tuwek aku. Isih ae pemirsa. Pabrike awet. Wis ngene tok, ora perlu dikei mari-mari wis dadi. Wis ki mang arep tak tepungi pemirsa. Nah, ku yo mbek nyiapno kanggo numis. Kacang panjang. Enteni terus pokoke ya pemirsa yo konser padi, bar konser padi suarane ilang pemirsa. Enggak gosong ini kan. Kita tak masukno. Tak ngkuat sampai daun salam. Oke, satu penyedap. Nah, aku memang tak kasih garam dhisik ben rata. Nek ditempono kacang dhisik kadang hasilnya gak rata pemirsa. Nek pengen ditambahin. Nah, kita setengah lom, kita masukkan kacangnya. Posisi loh saya. Nah,
minyak air. Yes, biar dhisik pemirsa. Yes. Kita aku ya goreng tempe. Paling seneng tak wani saus tiram. Krasa gurih ngono pemirsa. Osengan iki memang cocoknya karo saus tiram. Tumis kangkung apa. Jane enak diwani pentol gak apa-apa pemirsa. Guys. Karo goreng tempe pemirsa. Iki ben susut kok anu. Tak wani air sithik engko ben apa jenenge? Meduke cepet pemirsa. Wis pokoke dipantengin ditung terus. Oke pemirsa, iki wis bar. Ini dia tumis kacangnya. Bisa munggah-munggah. Iki mau tempe gorengi pemirsa. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya pantengin terus ya kesehariannya Mbak Eka iki yo masak, terus belanja, terus konten-konten lainnya. Terima kasih ya. Ojo lali bersyukur ben ora kupur. Ben bahagia selalu. Ojo lali pantengin terus konten-konten keluarga Mas Goplem ben menghibur pemirsa. Oke. Aja lali bersyukur ben kupur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.